Aku ora ngerti aku ki nek nulis notasi. Rono. Wong jenengan sare kok. Nek ngerti ku rak dadi. Ha iya. Monggo. Nggih bawa mboten? Bawane bajing loncat. Iya. Oh. Lho kok duncalke kacamata? Oh, kacamata larang ya. Kacamata ki nek larang nek duncalke pecah. Ya ora. Ya, Ngeyel tuwa ngeyel. Wis tak klaim wis langsung tak putuskan tahun 2020 aku ganti sinden kabeh no. Iya. Mergo wis kurang ajar kabeh pisan. Iya. Tuwa ngeyel budek. Ah ya wis. Paket lengkap. Ora ana ututane.